Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti lan gesang miturut karsa dalem. Lumantar waosan Injil dinten menika sansaya ketingal kados pundi Gusti Yesus boten rena ing penggalih dumateng para parisi lan tumindakipun. Para parisi ingkang gesang lelamisan menika boten dados kersa dalem awit bisane mung ngapusi sing katon ing ngajenging tiang kathah utawi tiang sanes menika benten kalian rikala piyambakan asline karo sing katon menika beda. Nah menika saged ugi dados kaca benggala tumraping kula panjenengan anggenipun nglampahi gesang. Kadangkala awake dhewe ya tumindak lelamisan. Yen pinanggih wong sing ora disenengi, awake dhewe katone biasa, ning jane atine ya sengit. Menapa malih yen kula panjenengan gesang miturut adhedhasar gengsi. Nah, kadangkala menika ya dados perkawis tumraping gesang kula panjenengan. Jane ya ora duwe apa-apa ning sok-sok terus dumuwe saengga lajeng utang kono utang kene kanggo nguripi gengsi. Awit menapa zaman saiki nek ora up to date, ora mengikuti perkembangan zaman, kadangkala terus isin. Ing maneka warni perkawis kadangkala awake dhewe ya dadi wong lamis bab mangan kemawon. Yen zaman saiki kan kathah brayat-brayat sing ora duwe dapur ana ing omah. Merga ya ribet, merga ya ora duwe wektu, merga ya ngentekke nggon, mila langkung praktis yen jajan. Ning nek saben dina jajan menika ya ngentekke dhuwit, apa maneh le jajan ora sembarangan, ora mung sego kucingan utawa sekul kalih sayur, ning ya ning restoran-restoran sing mahal umpamane. Dasare apa? Ya mung nggo nguripi gengsi, ben didelok wong liya katon sumugih, katon duwe. Padahal ya mung saka utang, utawi le busana, utawi le sekolah. Kadangkala ya mergo gengsi arep sekolah nggon papan sing biasa, pekewuh isin karo tangga teparo terus nyekolahke putrane ana ing sekolahan internasional sing larang, sing bergengsi. Ning jane ya rekoso le arep mbiayani. Termasuk yen mbok menawi wonten ing gesanging pasamuan ing wulan menika lak rosario nggih biasane giliran saben griya. Supaya ben ora isin, supaya ben katon wah, terus ngaturi senek kunjukan dahar sing mahal. Menika nggih tanda-tanda utawi gejala-gejala lelamisan. Gusti Yesus paring sabda bilahi dumateng tiang-tiang Parisi sing tumindak lelamisan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika. Lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem
kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat 50 ngantos dumugi 56. Nalika samono Gusti Yesus ngandika, "Bilai kowe para Parisi, bener kowe padha mbayar sak pro 10 bayem, krokot lan kabeh janganan, nanging kowe ora merduli marang kaadilan lan katresnan marang Allah. Sing siji kudu ditindakake, nanging liyane ora kena dilirwakake. Bilai kowe para Parisi, ana ing sinagoga kowe padha milih papan sing ngarep dhewe lan seneng dihormati ana ing dalan jaba. Bilai kowe padha memper kuburan sing ora katon tetengere lan dienggo jag-jagan wong ora ngerti." Ing kono salah sijining ahli kitab matur, "Bapak Guru, pangandika menika nyerekaken manah." Nanging Gusti paring wangsulan, "Bilai uga kowe para ahli kitab, kowe padha ngebot-eboti sesangganing wong-wong sing kowe dhewe suthik ngepok nganggo drijimu siji wae." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kados-kados pancen relasine kalian tiang-tiang Parisi lan ahli kitab menika boten sae. Pancen para ahli kitab lan tiang-tiang Parisi menika para tokoh wonten ing agami Yahudi, lan menapa ingkang dipun wulangaken pribadinipun menika berpengaruh tumraping tiang-tiang Yahudi sak umume. Awit nggih jenenge tokoh ana ing agama mesti ya duweni pengaruh. Mila wonten ing bangsa lan negari Indonesia menika kula panjenengan sami sing ditokohke ana ing agama. Yen ing pasaman suci ya rama, suster, bruder, pengurus dewan paroki, ketua lingkungan, ketua wilayah menika tokoh. Ampun ngantos dadi tokoh sing pengaruhe elek tumraping umat. Utawi kula panjenengan dados tokoh negari, tokoh agami, mbuh kuwi Islam, Hindu, Buddha, kepercayaan Kristen, Protestan. Menika nggih sami kados pundi dados tokoh sing pengaruhe positif tumraping masyarakat. Gusti Yesus paring sabda kabilahen, sabda celaka marang tokoh-tokoh menika awit nggawa pengaruh sing ora becik, ora apik ana ing masyarakat. Kula panjenengan saged bayangke nek tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama menika pengaruhe negatif, masyarakat dadi kacau. Wonten ing bangsa Indonesia kemawon kula panjenengan saged ngraosake. Mila kula kinten wajar lan lumrah Gusti Yesus paring sabda kabilahen dumateng tiang-tiang menika. Tujuanipun menapa? Tentu Gusti paring sabda celaka supados tiang-tiang Parisi lan ahli-ahli kitab ingkang gadhahi pengaruh ageng tumraping masyarakat menika mbok yowo bangun urip sing apik, mbok yowo sing dipikir kuwi ya umat ya masyarakat. Aja ngasik malah mung mikir awake dhewe. Nah menika tantangan sing kula kinten ageng sanget wonten ing gesang kula panjenengan jaman menika. Yen kula panjenengan limbang-limbang wonten ing negari Indonesia, kula sok ngraosake mugi-mugi salah. Tokoh-tokoh negarane awake dhewe menika mung golek untunge dhewe lan nyengsarakake masyarakat. Tiang-tiang alit gesangipun sansaya angel. Sing duwe usaha, mbuh kuwi usaha cilik po usaha menengah utawa gedhe ya kangelan.
bisa mlaku ning akeh banget pungutan. Nah menika tentu tandha yen tokoh-tokoh negarine awake dhewe mirungganipun sing menjabat pemerintahan kados-kados boten mikir kesejahteraaning rakyat. Mugi-mugi sabda dalem Gusti menika jalari kula panjenengan wantun martosaken katresnan lan kasainan kados pundi ngudi lan gayuh gesang sesarengan sing penuh karaharjan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.